ثنيات الوداع وجب شكر علينا ودعا للهداع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا ودعا للهداع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani adama bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil arbi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabiyul ulumi wal hikam amma ba'du. Dherekaken sugeng tidak Pak Bupati. Rawuhipun Pak Bupati, kula sampun pikantuk jawaban anggen kula nyuwun pirsa wingi-wingi. Nek sampean kira-kira ya ora mudeng ngoten nggih. Alhamdulillah, puji syukur kita ikraraken kanthi kalimah tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Dene wekdal menika kula panjenengan sedaya saged kempal pinanggihan wonten ing papan mriki. Mugi-mugi pepanggihan kula panjenengan sedaya paringana hasil maksud kanthi pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun niki ndobel dadi men cepet ngoten nggih. Sampeyan remen mboten nek bubare cepet? Nggih, sami kalih kula. Ndang ngaso. Kalau tak cerita sithik niku Pak Bupati nyelake rawuh mriki ateges kula nyuwun pirsa wis dijawab. Niki bedane ngoten. Mulane ana unen-unen esem bupati, sindir mantri, tendang kuli. Nek bupati diasemi wis krasa wah salah iki aku. Nek mantri tegese bawane bupati disindir krasa. Contone pamane Pak Camat. Dilalah nun sewu umpama niki menggo contoh umpama. Pak Bupati rawuh nang kecamatan pedange ora ndang metu. Pak Bupati mengendika paling ketiga ya Dik. Krasa. Nek sampean ora krasa dinguruke nggih encen iki ketiga. Dadi kelas ditendang. Perengetan hal dinten menika kula rumaos bingah sanget nggih. Jalaran wau dalu wonten acara kempalipun putra wayah saking Mbah Sidik, saking sebagian putra wayah saking Mbah Haris. Lah kula critani ini memang acara rutin. Nanti kalian bisa milih. Kalau sempat di bulan Safar ya silahkan, kalau enggak sempat di bulan Syakban menjelang puasa. Istilah kemiri bersih nang sarean gugun. Nggih langkung rumiyin kula tak nyuwun pirsa niki nggih. Jenengan seneng napa mboten Pak Agus Bastian dadi Bupati Purworejo? Tesih remen. Alhamdulillah. Niki mboten kampanye lho, kula ora nglareni saya seneng apa ora. Nuwun sewu Pak Camat. Nggih Pak Kapolsek aja ngarani kula kampanye mboten. Ping lanting do seneng apa ora ngoten. Kula rumaos ageng manah jalan rawuh panjenengan sedaya sami klebet acara wau dalu menika adik kula sak anak-anake nggih pun kula ora iso nyebutke siji-siji iki ana sing pernah putu barang sami kempal mriki. Ha kula sanjangi kalian bisa milih
bulan Safar atau bulan Sya'ban. Wong karek tak Jakarta kon ngeling-eling ngat akhir ya angel. Pamane kon ngeling-eling ngat paing, ngat pon, wis ora ngerti pon paing. Mulane mangke ya nggih kula bekan nek wis mangsane. Ning sing penting kula ngajak contonen perjuangane para leluhur. Sebab napa para leluhur wis gawe tapak tilas kari ngetutke. Nggih saderengipun kula terasaken panjenengan saya sami rawuh ngagengaken manah kula lan putra panjenengan sedaya wau sami kataman nggih ana sing kataman Aqidatul Awam. Bapakne kadang ya ora ngerti. Ngertine wujud kidam bakok nggih sami niku. Ming nika diceritake jlentreh tur nganggo bahasa Arab. Nek kula sampean nek ngertine wujud kidam bakok sak piturute niku ya wis ngesahake iktikad. Lajeng niki kakak-kakang Mbak Ayu sing pun derek toreko niku dihukumi ngerti jlunturunge ngakoid 50. Nek kon perinci jelas ra iso. Ning wis dihukumi ngerti. Remen apa mboten? Nggih, mulane kancane sing ngurung do dielingke mumpung isih urip. Panjenengan saya maringi napa-napa kula tampi lan menika ateges panjenengan tresna dhateng pondok pesantren. Alhamdulillah. Kula sampun hasil nyediani papan nek mangkenipun lare santri saya kathah dados lembangun wis ora bingung. Wingi-wingi kula bingung lagi nek ana tambahan bocah apa bun-bunanku dibangun. Wis ora bisa. Nggih ditungake mawon mugi-mugi tanah sing kula cepakaken menika diparingi berkah manfaat ngoten nggih. Sampun nggih putra-putra sing do kataman barang niki saestu ing atase cah wedok katam jurumiyah biyen ra kelakon ning nek jaman saiki kelakon. Ning kosok balike jaman sakniki teknologi kadang-kadang ya menghambat. Contohnya HP-ne do Android kabeh. Niki kadang-kadang bisa dadi pisau bermata dua katos-atos nggih. Bab pinganane korban pun pirang-pirang. Ora perlu tak critakake sudah nonton TV kabeh. Lajeng alat transportasi saya kathah. Wontenipun dana desa-desa dibangun wis ana dalan jeblok. Ngeten nggih Pak Camat. Purbayan mawon wis cor blok. Mulanipun mangke didongake kopi Purbayan saged tambah pajeng wonten ing masyarakat. Kula nganane jajal wah enak temenanan. Bab kula niki nggo penggemar kopi. Leng niku kadang-kadang menghambat putra panjenengan lek arep ngaji. Akhirnya do njaluk tukoke pit motor. Nggih napa mboten? Ha niku jenengan sing kurang awas, terutama bapakne. Ha nek anak kula nembung kados ngoten malah tak kandhani ngoten, timbangane sira tak tukoke pit motor, tak tukoke pit sing iso ngliwet. Gregeten. Ha nggih timbangane tukoke pit motor, tukoke pit sing iso ngliwet ngoten mawon. Ning alhamdulillah tasih kathah lare-lare sing do seneng mempelajari hukum agama, mempelajari agama lewat pondok pesantren. Niki kula neruske pengendikane Pak Dandim Pak Kapolres. Nek ngaji ke sing genah paling ora nang kiai desa sing bendina ngadepi masyarakat, syukur nang pondok pesantren sing jelas. Aja nganti le ngaji karo Mbah Kiai Google. Niki bahaya. Ngaji karo Mbah Kiai Google niku sangat berbahaya. Sebab napa? Mangke klebon paham-paham sing ora beres, ora jelas jeluntrunge. Semantun ugi pengaruh narkoba niki nggih berbahaya. Sebab napa? Indonesia niki diancam ngaten niku.
niki wis tekan proxy war. Niki kalau ngambil bahasa dari Pak Dan Ramil niki, perang yang tidak berhadapan-hadapan dan tidak menggunakan senjata. Nek wonge wis dibleduk nganggo paham sing ora jelas, pemudane wis do mendem narkoba, niki Indonesia bakal dijajah maneh. Senajan penjajahan politis pun mboten saged jajahane secara ekonomi. Mawatola al-badru alaina dimsani Alhamdulillah niki Gus Fuad pun rawuh. Tak arani wis lali dalan nang Kemiri, jebule sih hafal. Terus riyen nate mondok teng Sucen. Lajeng nate nderekaken Mbah Kyai Khalil rawuh mriki. Alhamdulillah niki rawuh mriki malih. Lah niki kula tak matur nggih. Karang wong wedok ngadeg ya omong, linggo ya omong, mangan ya omong, nangis ya karo omong. Beda karo wong lanang menang-meneng ngerti-ngerti kerduse entek ing sine. Pun nggih lenggah niki Mbak Ayu men ngerti. Lah nek ngaturi kiai sing do lucu-lucu nika niki mbah-mbah kula niku mboten pareng. Dadi pengajian niku nyadong barokahe kiai sing diaturi. Kula ngaturi Gus Fuad niki sebab napa? Sejarah. Gus Fuad niki putrane Pak Kiai Hisam. Pak Kiai Hisam putrane Pak Kiai Zuhdi. Nyai Zuhdi niku putrane Mbah Abdullah Suyuti Bogangin Sompyuh Banyumas. Lah Mbah Kiai Abdullah Suyuti niku gurune bapak kula. Niki Gus Fuad men cetha. Dadi bapak kula mondok teng Bogangin niku nggih mboten dangu.
tahun 1909 dumugi tahun 1914. Lah kalau semanten klebu santri sing dilong. Biyen dijanji karo bupati, bogange nek santrine genep 1000 tak kei hadiah lampu gasolin awet saka pinggiratan gede nganti tekan pondok mengko dawane wonten 3 kilo nek ora kleru. Kula pinganane pun mriko. Ning nek kon balik mriko malih lali dalane. Bab yo liwat alas barang. Lah bagi bogangin mboten kados kula panjenengan. 1000 santrine langsung dilong dadi santrine ora genep 1000. Beda karo zaman saiki malah do ngempit map njerone proposal klithah-klithih nang pendopo kabupaten. Ayo kewabak kesra sing grudeg ora digaweke kepriwe digaweke kepriwe. Pak Camat bola-bali kon apa melu tanda tangan jare ora ditandatangani nggo kepriwe ditandatangani nggo didukani karo kabak kesra. Ha niki bedane. Semanten ugi Mbah kula, Mbah Sidik, Mbah Haris niki sare ning ora sare, batine niku tetep napa cara begawasarane melek. Tetep deres berjanji awet ngarep nganti tekan mburi. Beda karo putune, matane melek ning atine merem. Nggih diakoni mawon nggih, nek le gagah ngono gagah ning ya kuwi atine le mereman niku. Ora malah kebablasan mripate ya ngantuk, atine ya merem. Kula terusaken niki wau Pak Bupati ngendikan secara ringkes, bakale Purworejo niku duwe napa waduk utawa dam sing paling gedhe, paling dhuwur sedunia. Ngeten nggih Pak Camat. Mapane teng Kecamatan Bener. Niku mangke diarep-arep supaya masyarakat Kemiri bisa nandur pari paling ora ping 3 ing dalem setahun. Ora kaya saiki kentekan banyu gagal panen, bathine sing ngingu sapi, damene dirit, sapine lemu. Nggih sedaya niku wolak-walik. Semantun ugi wontenipun Bandara Nya New Jogja International Airport. Niku sebagian pancen wonten bumi Indonesia Purworejo sing katut. Mulane Purworejo saniki dadi kota satelit. Nek sing kagungan tanah teng daerah Begelen dadi raja bangsane, wah niku duwite berlipat-lipat. Sebab sak meter niku ora ukuran regane. Ha wong Kemiri mangke ya melu kesawaban. Dadi mangke sederek-sederek sing do merantau teng Jambi, teng apa Palembang bangsane niku bisa numpak pesawat langsung medhun teng bandara sing anyar. Insyaallah mulai 1 Januari, ngeten nggih Pak Jam. Mulai 1 Januari niku wis berfungsi sedaya. Nek niki akeh 3 maskapai sing jalan. Dadi niki Purworejo calone dadi kota satelit, kota wisata. Buktine Curug Muncar napa ngrika Bruno ya wis digawe papan wisata. Sing penting muga-muga wisatane tetep gawe tentrem lahir lan batin. Aja tentrem lahir ning batine ra genah. Lah wau kula aturaken nek wau dalu adik-adik kula sepupu sami dateng. Nggih, kepengin ngerti ceritane Mbah Tuan Reski sapa nggih tak sejarahke. Kok kanggo sebutan tuan? Jalaran zaman kala semanten sebutan kiai niku tuan guru. Nah, kula nek teng Jambi niki ya ora ana pamundang simbah datuk. Datuk Tuan Guru. Lah niki kula mulane duwe klambi Melayu ngoten. Sebab keponakan kula wonten sing teng Jambi, wonten sing teng Pekanbaru.
Nggih wonten kesempatan menika keparenga kula ngaturaken tasyakur kanthi nikmatipun Gusti Allah nggih menika taun 2019 menika putu kula kalih wisuda sing setunggal sarjana keguruan ekonomi sing setunggal sarjana ekonomi saking STIE Rajawali utawa ubuk-ubukane UGM Universitas Gadjah Mada ning Universitas Gambar Mahno alias STIE Sekolah Tinggi Ilmu Ekonomi. Aja disalahartikan STIE Sekolah Tidak Ijazah Entuk. Nah niki berbahaya. Wah kenapa kok ngoten nggih? Putu kula minati niku sarjana keguruan ekonomi sakniki edok-edoke belajar dadi guru teng SMA 4. Ayo wae putune Mbah Kiai. Wah kono wis capek kok kono. Ana mburi ana sing gremengan wah Mbah Kiai le jenenge putrane putune kok kaya penyanyi. Sing salah ngriko bapakne minati sing dadi penyanyi. Sebab napa? Minati niku maknane kanugrahan. Lah putu kula Ahmad Muzaki sing winginane nggih pun belajar ngepel teng Kecamatan Kemiri nderek Pak Camat niki diwisuda sarjana S1 ekonomi. Kok do ekonomi kabeh nggih turu mbahne. Ning senajan sarjana umum teng pondok nggih mulang ngoten. Tur iso serabutan, bapakne ra kober utawa ana alangan iso ngenteni. Pamane ana acara genduren iso ngenteni. Mbahne keturon ya iso ngenteni, ora njuk melu turu. Lah mangke taun ngajeng insyaallah kalih malih putu kula sing setunggal ya S1 ekonomi STIE Rajawali, sing setunggal keguruan kimia saking UIN Yogyakarta. Niki tumut akselerasi dalanan apa bijine maksimum alias kumlot. Nggih didongake sing penting ilmune do manfaat sebab kayane ya seprono wis kulino ngrewangi mulang teng pondok. Dadi ora mung sarjana umum tapi ya sarjana pondok. Nah nika setunggaling kenikmatan ingkang sangat kula syukuri. Bocah iso dimulang, iso dimong. Lah kenapa putrane kakung siji ora dikuliahke? Ha kula dhisike akhirate nika tak napa kuliahke teng pondok pesantren PIK Singosari Malang. Ya men adoh plesir mangkat boleh saking ngriki teng Singosari tur njuk ngerti sejarahe Ken Dedes. Mbok menawi ngaten kemawon sedaya anggen panjenengan menyengkuyung rupi menapa kemawon mugi-mugi ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Sing maringi akikah muga-muga akikahe ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Lah niki terutama kakang-kakang Mbak Ayu sing wis do nderek toreka sampean berusaha dongane mandi ngoten nggih. Nggih niku carane le ngamalke toreka sing temenan. Nek dong kumpul ya do kumpul temenan, nek dong diwacake kitab ya ngrungokke ora juk maca kitab dhewek-dhewek ngoten. Lah monggo wekdal sampun winanci Gus Fuad nggih sampun sawetawis ngaso karan monggo diunjuk men ora salit. Mangke sareng-sareng kita mirengaken pengaosanipun. Nggih mugi-mugi wonten barokah ingkang ketilar wonten ngriki dados saya majeng kawontenan ing Kemiri lan wonten ing Kauman khususipun ing dalem bab pengamalan lan ilmiah agaminipun. Kagem putra wayah saking santri Bugangin monggo kapan-kapan kula dherekke sopir siap. Dadi men kelingan mbah niki biyen nang kene. Nek kula gambaran pondoke posisine dos pundi sih kelingan dugi ngrika tak bukteke oh iya isih bener kaya ngene.
Ngaten kathah kalepatan nyuwun pangapunten, mugi-mugi wonten manfaatipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'amih, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin uswatun hasanah li ummatih wa ala alihi wa ashabihi alladzina tamassaku bisunani, amma ba'du. Wonten ngersanipun sahibul fadilah Bapak Kyai Haji Raden Junaidi atallahu umrah wa barakatuh. Wonten ngersanipun para kiai, para ulama. Nuwun sewu, kula mboten apal ini setengah-setengahipun. Wonten sanipun Bapak Bupati, wonten sanipun Bapak napa Darramil napa? Ramil, Bapak Kapolsek napa? Sederek muslimin muslimat, alhamdulillah wonten dinten menika kula saged sowan wonten ngresanipun panjenengan sedaya, khususipun wonten sanipun Bapak Kyai Haji Raden Junaidi. Riyin nate dalam swamriki tahun 90-an nderekaken simbah Ki Khalil, kula tesih bujang waktu niku. Nggih sampun supe jane. Tewak wau kula nyuwun petunjuk kalih Pak Kiai Makin menika. Dipun parit ngalor mawon mentok mungkin ke kiri. Para rawuh, wonten kesempatan menika kula kepengin menyampaikan pinten-pinten dawuh Gusti Allah ingkang menawi kita kersa merhatiaken, kersa ngamal isinipun, kula jamin jenengan kabeh badhe pinaringan sukses dan bahagia di dunia wal akhirah. Ingkang pertama wonten Al-Qur'an menika wonten dawuh, ya ayyuhalladzina amanus biru wasabiru warabitu. Kita tiang mukmin menika sedaya dipun dawuhi supados kersa sabar. Sabar niku kekuatan menahan diri. Sabar niku nrimo mboten protes datang Gusti Allah. Niku sabar. Kaping kalih wonten ayat washkuruli wala takfurun. Kowe padha syukur maring aku, aja ngufuri nikmatku. Sing pertama kita dipun dawuhi supados sabar. Kaping kalih
kita didhawuhi supados syukur datang Gusti Allah. Kayak napa? Sebab tiang gesang ngoten ngalam donya menika mboten lepas saking nikmat. Kadang-kadang pikantuk musibah. Sing jelas wong urip teng alam donya pasti kagungan nikmat saka Gusti Allah. Kadang-kadang dipun paringi musibah. Niku sesuatu sing pasti. Dimanapun kita berada, mesti ngalami nikmat, ngalami musibah, ngalami bunga, ngalami susah, pasti. Sing perlu menika kados pundi kita mensikapinya. Nek tiang diparingi musibah niku kulluma asa al mukmin fahuwa musibah. Setiap perkawis sing nyusahaken ati namunipun musibah, apapun bentuknya. Terus nek wonten tiyang pikantuk musibah kok salah dalam mensikapinya, menika tambah buntung, Pak. Tapi nek wong diparingi musibah kok kersa sabar, niku pertama wong niku diparingi pahala dari Gusti Allah. Sing kedua dipun paringi liru sing langkung sae nang Gusti Allah. Nun saya rada panas ya. Nek wonten tiyang pikantuk musibah langsung ngumpah-ngumpah, ngarane Allah tidak bijak, niku makin tambah musibah, tambah susah emang. Tapi nek aten tiyang diparingi musibah kok kersa sabar, atine nrimo, ridho, Allah bakal paring ganjaran sing ageng sanget. Kabeh dosane diampuni nang Gusti Allah. Sing ketiga, Allah paring liru ingkang langkung sae. Sedaya para nabi, para ulama kadah kagungan sifat sabar. Sedaya. Kula niku nggih, bojo kula tiyang Rembang, Pak. Niku teng Rembang niki wonten kiai sing sabar sanget, Pak. Namanipun Kiai Syahid Kemadu. Niku kiai sabar sanget, Pak. Ngantos dipun sebut kiai alhamdulillah. Banget sabar. Nyawah mboten panen nggih alhamdulillah. Ngusapi papat dicolong wong yo alhamdulillah. Kurang udan yo alhamdulillah. Saestu. Setunggal wekdal garwane sedo, Pak. Nah, pripun coba sikapnya? Pak Kiai sampun umur 80 tahun, Pak. Sampun tuyuk-tuyuk ngoten niki. Di atas Pak Junedi. Ingat pinten Pak Junedi? Pinten yuswane? Wah, tisen 6. Niki sampun 80 tahun. Garwane umur 70 tahun. Setunggal wedal garwanipun sedo. Pak Kiai niku badhe ngucap alhamdulillah ora kepenak niku. Belaku mati alhamdulillah ora enak niku. Ora kepenak karo mertuane, karo dulur-dulure niku. Beliau ngucap
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi diam-diam beliau ngucap alhamdulillah. Tapi diam-diam beliau sabar menerima itu. Lah sing aneh niki kok seminggu kemudian dilamar kalau seorang wanita umur 18 tahun. Wah. Berarti luwih sae nggih, luwih sae niku. Masih orisinil. Wah. Ngantos kagungan putra kalih, Pak. 80 terus inti putra kalih. Dasar wong lanang nggih. Kula nate soal mriko, Pak. Wong saged kali ngene mura sepah niku. Ampun Mbah Kiai Sahid Kemadu Kiai alhamdulillah. Jadi nek wong diparingi musibah kok atine nrimo, atine ora ngumpah-ngumpah, niku makin Allah bakal ngapura kabeh dosane, dipun paringi pahala sing kathah, lajeng napa dipun liru ingkang langkung sae. Tapi ngomong nggih gampang, Pak. Nglakoni angele pol, Pak. Kula niku nate, Pak, kemutan mawon niku. Kula tumbas kelinci Australia. Tumbasnya teng mriki, Pak, wonten Purworejo. Ten cekas stasiun menika. Kula tumbas 6 waktu niku. Regane niku 600.000 waktu itu. Mun 20 tahun yang lalu lah. Kalau bayang kalau indah banget, mboten mikir mati nih. Pokoknya kau bareng gawe nang omah sekali manak 6 terus mon. Setahun kalau itu oleh berarti 12 juta, Pak. Ternyata Pak nih jam 11 malam kalau kasih makanan, Pak, lincah pol masih. Wah, lincah semua. Bareng jam 7 pagi mun kaku kabeh, Pak. Kata gitu ini bagus kok ya, bagus kayak ini. Dengkul lemes banget, Pak, nih lemes. Ternyata wong sabar angel nggih. Angel. Ngomong tak gampang, sabar teng lakoni angel. Malah kula niku jam 11 malam kula pengajian wonten Cilacap. Kula perintah wong-wong kok sing sabar nek ana musibah. Jam 7 pagi anak saya kecelakaan, patah kakinya, Pak. Lemes sangat lho niku. Kalau niku ping lenggah mawon niki. Mikir-mikir. Setelah dangu baru sing sabar, sabar. Jadi Gusti Allah be, latih aja ngomong tok misalnya niku. Tes dewek nggih niku. Dan jenengan nek pas ngadepi musibah sing sabar. Bojone ngamuk mawon nggih sing sabar. Umpamane sing wadon sabar. Anake nggih sing sabar. Sing sabar mawon. Atine nrimo, mboten brontak, mboten mengecam Gusti Allah. Mboten. Kaping kalih, Pak. Kita dipun dawuhi supados mensyukuri nikmate Allah. Dene wonten nikmat kedah syukur. Kenging napa? Sebab Allah menjanjikan nek ana wong kok nyukuri nikmatku tak tambahi nikmatku. La in syakartum la azidannakum. Pasti. Ini pakai nun taukid la azidannakum, pasti. Kalau pernah buktikan, Pak, nih ayat lagi. La in syakartum la azidannakum. Niki kisah saya, kisah nyata. Kalau niku 3 tahun yang lalu niku gadah anak alit nomor sekawan. Terus kayak putu, Pak.
dua anak nomor 4 perempuan. Niku jam 3 malam bojo kula niku krasa lajeng nyuwun babaran wonten Purwokerto. Kula sanggupi, kula beto teng Purwokerto. Kula niku ming beto arto 1.100.000 Kula masih ingat nih, 1.100.000. Tubuh mereka langsung dipun periksa kali dokter. Kula mrisane wonten niku biaya persalinan niku 4.000.000 Kula ming betok arto pinten wau 1.000.000 jam antawis jam 3 siang babar Pak anak kula Pak. Kula bungah banget. Kranten bosae wutuh Pak. Dijine 5, bathuke junong. Komplit pokoknya. Kula alhamdulillah Gusti. Tapi kula nggih susah Pak. Duite mung situ kangsal atus. Langsung kula bingung ya Allah. Bayar saka ndi duit ini? Langsung kula pas wonten adzan ngasar, kula masuk teng musala rumah sakit. Kula salat. Bare kula matur kali Gusti Allah, ya Allah Gusti, kula bingah sanget Gusti, dipun paringi amanah malih anak kula. Bocahe wayu, hitam, bathuke cunong, butuh segala anggota tubuh. Kula bungah Gusti, tapi kula nggih susah Gusti. Kula mboten kada arta ngbayar. Langsung niku kok wonten kados seperti ada hatif ayat niku la in syakartum la azidan, kowe syukur maring Gusti Allah tak tambahi nikmate. Langsung kula medal saking klinik medal wonten tiang mis Pak, wong mis niku lho kula undang Pak mriki Pak, kula paringi arta namung 100.000. Wong mesti kaget kan, biasanya wong awake kan 2.000 nggih, biasane 2.000 sing lecek banget iku 100.000 kaget. Waktu kula nguluraken duit niku kula kalih batin teng ati, ya Allah Gusti, kula nyukuri nikmati panjenengan. Pun saya tunggu beritane. Wah, la azidan aku. Sampai maghrib Pak mboten nonton berita napa-napa Pak. Waduh Gusti, gimana nih? Arep bali jero duit. Masa Gusti Allah nglombok mboten mungkin kah nggih? Mboten mungkin. Wong Quran sing dawuh kok. La in syakartum la azidannakum, pasti. Langsung kula subuk kula adus Pak. Tengah-tengah saya mandi wonten tiyang assalamualaikum. Nah ini kayaknya ini anu lenggarian nggih, lenggarian kula anu tengah kamar mandi nggih. Kula adus rampung, kula medal salaman, ngobrol-ngobrol biasa niku. Kula aturi medang barang kula badhe wangsul menika kali kula pamit Pak, buka tas Pak nih, sret, mute amplop, cek wandele pol Pak nih, kayak niki, la ini syakartum, la azidannakum. Sok kula mendel mau nih, sok. Tiangnya wangsul, kula masuk ke kamar mandi Pak, kula buka Pak, isi 10 juta. Alhamdulillah. Coba lewat berapa ini? Niku saestu lho Pak, saestu niku. Tapi semisal tok niku, nah tiap hari sogeh kula Pak. Nah niku, yakin nggih? Ya yakin. Maka setiap kula sedekah yang kula niati, saya nyukuri nikmat panjenengan, pasti kembali, pasti. Dan itu berulang-ulang Pak. Sing aneh niku terjadi malah Pak. Niku biasanya wonten tiang cok dugi dengan kula Pak, tiangnya miskin, ngawone pit bodol. Biasanya tiang niku mesin kali kula nunut rokok. Gus, suatu hari datang tenggen kula, pas badhe wangsul, kali kula kok salaman tempel.
Kula mboten anu blas. Kula paling-paling 5.000 lah niku. Wong tiange miskin banget. Timbarang kula buka 500.000. Sebabnya napa sing aneh niki Pak. Niku sebabnya ngaten Pak. Badhe ngasar wonten tiyang mriki, tiyang Kutoarjo Pak. Tiyang Kutoarjo mriki. Duku tengen kula. Pak Kiai kula nyuwun arto lah. Kangge napa Pak? Kangge itu anak teng pondok. Kula butuh arto. Tiyang mriki Kutoarjo ngiung ngidul. Mun kula sebutaken desane kowe. Ah, kula gadah arto 100.000 Pak, 100.000. Lah sing kula paro Pak, sing 50 kula paling piyambake, sing 50 kula sak piyambak. Waktu kula nguluraken niki kula kalih niat teng ati, ya Allah Gusti kula nyukuri nikmate panjenengan. Bareng badang isya niku kula wangsul saking masjid kok tiyang niku nututi sing wau niku. Gus kula badhe sowan. Oh nggih monggo-monggo. Sowan. Niku bareng badhe wangsul kok kali kula salam tempel. Isine kok pinten? Gak salah terus lipas 10 nggih, pas 10. Kula takoni, "Wonten apa sih?" Kula sing syukuran Gus. Tanah kula pajeng sing numbas Gus Anam. Lho aneh banget niku. Hubungannya aneh banget niku. Dan itu kisah nyata. Mulane kula niki setiap kali tiyang sedekah kula niat teng ati. Saya mensyukuri nikmat Anda ya Allah. Mungkin pasti kembali. Pasti kembali. Coba mau percaya niku. Kula niki kula tak jago maning. Dadi nek pikantuk musibah sing sabar. Nek pikatune sing syukur. Kaping 3 Pak. Kita niku didhawuhi nang Gusti Allah supados tawakal. Tawakal niku sumende. Sumende hanya kepada Allah. Ini namanya tawakal. Bersandar hanya kepada Allah. Tawakal. Lah napa faedah wong tawakal niku? Faedahe nek wong kok kersa tawakal marang Gusti Allah, mungkin Allah bakal mencukupi semua kehidupannya. Diparingi pahala yang besar dan disembadani dongane, bahkan diberi bonus Pak. Tawakal. Tawakal niku nggih dados keyakinan teng ati Allah segala-galane. Niku tawakal. Selalu sumende datang Gusti Allah niku tawakal. Mboten ngendelaken makhluk itu namanya tawakal. Mboten ngendelaken anak bojo niku tawakal niku. Mboten ngendelaken pekerjaan mboten. Tawakal. Nek tiyang kok kersa tawakal pasti dipun tulung nang Gusti Allah. Kula yakin sak. Niku riyen Kanjeng Nabi niku pernah dipun kasih kabar kali sebagian sahabat bahwa wong kafir waktu niku pun sepakat badhe mbunuh Kanjeng Nabi. Kabeh sepakat. Kanjeng Nabi namung pasrah kali Gusti Allah, lajeng ngendika hasbunallah wa ni'mal wakil. Niku sing aneh wong kafir perlu wedi kabeh, takut tuh. Sehingga mboten sampai dugi teng Kanjeng Nabi. Niku setunggal. Nabi Ibrahim. Nabi niku pernah dipun lebetaken wonten api neraka dening Raja Namrud niku. Riyen wonten raja namanipun Namrud. Raja kafir. Niku pernah menghukum Nabi Ibrahim dipun lebetaken teng neraka. Teng apa? Teng api. Api yang sangat besar. Niku kabeh malaikat menawarkan diri bare membantu. Malaikat sing nguasai air niku matur teng Nabi Ibrahim. Napa jenengan butuh bantuan kula? Mengko kula siram banyu, siram. Mboten rasa. Malaikat angin matur badhe membantu mboten kerasa. Malaikat Jibril mboten kerasa. Karena Nabi Ibrahim namung tawakal dhateng Gusti Allah.
Sing aneh setelah itu Nabi Ibrahim niku dilebotaken wonten geni. Medal saking geni, selamat Pak. Karena Allah ngendika, ya naru kuni bardan apa? Wa ala Ibrahim. Hei geni kowe adem, selamat kamu Ibrahim. Selamat. Bahkan Allah niku memberi bonus Pak. Dipun paringi mandi dongane, ingin niku diparingi putra Nabi Yakub dan diparingi cucu Nabi Isa. Dene jenengan rasa tawakal kali Gusti Allah, sikap pasrah kali Gusti Allah, insyaallah kabeh dipun cukupi segalane. Dan diparingi mandi dongane, diparingi bonus malah teng Gusti Allah. Terus tawakal niku nggih selalu nggih nomor siji akan Gusti Allah niku tawakal. Badhe kerja, badhe teng pundi mawon pertama Allah dulu sing dikontak niku. Ampun ngantos ngendelaken pekerjaan, ampun ngantos ngendelaken kekuatan diri ampun. Tapi Allah dulu sing dipandang. Menapun tawakal. Kaping sekawanipun kita wong mukmin niku dipun dawuhi supados ngathah-ngathahaken zikir dhateng Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsira. Mukmin kabeh didhawuhi supados ngathah-ngathahaken zikir dhateng Gusti Allah. Zikir niku kontak kali Gusti Allah niku zikir. Selalu kontak kali Gusti Allah niku zikir. Nek wong kersa zikir teng Gusti Allah, maka Allah menjamin bakal ngrujuk rahmat dateng tiyang niku. Lah zikir niku pirang-pirang. Zikir niku saged ucapan Allah Allah, sangat ucapan subhanallah, sangat ucapan la haula wala quwata illa billah, sangat ucapan astaghfirullahal azim. Nek wong kekersa zikir sing kuatah tur rutin istiqomah dijamin uripe kepenak. Bahkan nek istighfar niku wonten dawuh istighfar niku nek dilampahi serius Pak, niku diparingi uripe lancar segala. Kula maos teng setunggal kitab wonten dawuh ngaten iki, nek wong kok kersa maca astaghfirullahal azim innahu kana ghaffaro kaping 70 niku minimal, niku dijamin sedane lancar Pak. Astaghfirullahaladzim innahu kana ghaffaro. Apa lagi? Astaghfirullahaladzim innahu kana ghaffaro. Setiap sedinten sedeping 70 niku Allah menjamin wong niku bakal punya keturunan. Satu. Kedua, selalu duwe duit Pak. Kaping 3 mboten kurang banyu. Kaping sekawan punya tanah yang luas dan subur. Yang kelima selalu punya solusi. Niki istighfar. Kula wonten Rembang niki wonten tiyang sampun nikah 4 tahun. Mboten kagungan putra sama sekali. Sampun usaha teng pundi-pundi. Lajeng pinanggih kalih kula, curhat kalih kula. Kula nyuwun napa lah wiridane men saged gadah anak. Kula kasih jawab kowe maca astagfirullah ping 70. Dilakoni ya karo bojone nggih. Seniki anake wis 5. Udah 5. Kula piyambak Pak. Kula niku pada waktu awal mukim dari pesantren niku kula ring mboten pernah duwe duit Pak. Bahkan basa kula tiyang Rembang ku jauh. Nek kula mriko susah banget Rembang Pak. Kadang-kadang utang tangga parone. Waduh ya Allah. Ora kepenak masuk ke utang nih. Langsung kula buka kitab nih. Mbok kitab kula kemutan mawon wonten kitab namanipun Tafsir Tontowi.
Niku pas ayat niku. Pas ayat istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Niku wonten dawuh nggih, nek ana wong kok kepengin kagungan putra kon rajin maca napa istighfar. Nek ana wong kok uripe repot mawon, ketaltilan, kon sering maca napa istighfar. Nek ana wong kok kurang banyu, kon rajin maca istighfar. Lah niku kathah tiyang sowan teng ngene Kiai namanya Hasan Basri. Matur, Pak Kiai kula niku rumah tangga mun dangu mboten pikantuk putra. Nyuwun napa wiridane istaghfir. Kowe maca astagfirullahalazim. Wonten malih tiyang dugi Pak Kiai kula niku rumah tangga. Tapi uripe niku ketantilan mawon. Mboten pernah duwe duit Pak Kiai. Pak Kiai dawuh istaghfir kowe maca astagfirullahalazim. Wonten malih tiyang dugi Pak Kiai kula niku anake pirang-pirang. Badhe misaken anak bingung mboten garap tanah. Pak Kiai dawuh istaghfir kowe maca istighfar. Dan niku kula amal. Bahkan kula niku ping 700 boleh maca Pak setiap dina. Kula masih ingat Pak. Niki cerita kisah lagi. Kula niku riyen pada waktu kula gadah anak sing nomor kalih. Nomor kalih. Kula badhe muputi anak niku. Remutan mawon Pak. Badhe muputi napa? Putra. Kula ngundang tiang 200. Kula men gadah beras 5 kilo. Duit kosong Pak. Ngatos sing wadon niku kali kula merenggut mawon. Lan jenengan kok undang tiang 200 ping duwe beras 5 kilo. Duite kosong. Pripun? Kula mendel mawon. Akar ngamalaken istighfar niku mbatin niku. Lah sing kula teng masjid Pak ngasar kula ngimawi niku. Ngisaran. Bareng wiridan rampung kula wiridan piyambak. Astagfirullahaladzim. Terus ngasping 700 Pak. Lagi kula wangsul. Dugi griya kula tuweni niku wadah beras Pak. Tesih ajeg 5 kilo. Dompete tetep kosong. Lagi maghrib kula makan malih. Malih maghrib niku. Bar maghrib kula wangsul malih teng omah niku. Mbok menawane wis ana berita gembira nih. Kalau diam-diam, kalau buka genduke niku lho, kok tesih 5 kilo. Duite mbok dompet tetap kosong Pak. Nah niki terakhir badhe ngisak. Setelah kula mos istighfar ping 700, kula matur kalih Gusti Allah. Ya Allah Gusti, jenengan wis dawuh teng Al-Qur'an, mosok ngene nglombo Gusti. Jenengan wis dawuh nek wong mos istighfar Allah bakal paring dunia pasti. Wa yumditkum bi amwalin wa banin. Amal itu loh, beberapa harta kan banyak nih. Saya beri keyakinan ya Allah. Langsung kula wangsul Pak. Kula kalau lemes niki gonte niki mlaku niki. Mandi apa ora mandi. Lah nek teng ajeng omah kula kok wonten mobil bak niku. Mobil bak niku. Kok kathah kantong beras Pak niku. Kula pun batin tadi, wah kayak ini beras istighfar kayak ini. Lalu sing aneh kok tamune dugi. Assalamualaikum Pak Kiai. Nggih ngoten apa? Dalam anu badhe caos was kersa napa mboten? Nggih persobat ibu temen beras. Pinten Pak? Gangsal kintal. Alhamdulillah. Mandi Pak Pak. Asing wangsule kok ngedit man 1 juta. Wah, bahagia Pak. Mulai kula setiap hari rutin Pak. Maos astagfirullahaladzim innahu kana ghaffara. Kaping 70 niku minimal. Sedangkan ping 700. Dan niku setiap wonten masalah mesti ana solusi. Nah, Pak Bupati perlu banget nih. Tiap ada masalah mesti wonten solusi. Wonten solusi muncul. Oke nggih, niku. Niku diantara zikir, Pak. Maos napa wau? Istighfar. Lajeng nomale selawat. Mau selawat penting banget Pak. Selawat niku wonten sing wampuh banget Pak. Manipun selawat nuroniyah. Selawat panjang.
nek dibaca satu majelis pasti ada keajaiban. Wah niki kula pernah kula lakoni kali adik kula Gus Alam niku. Waktu kula pondok wonten Cirebon, Pak. Setunggal waktu niku kentongan duit babar belas. Bingung pun, Pak. Pas kula ngajak adik kula Gus Alam niku, yuk pada wiridan maca mulia. Yuk. Wonten masjid, Pak. Kula teng pojok kidul tuwaca. Bisa. Bareng enjing niku jam 7 pagi wonten tiang assalamualaikum. Jujuki ingkung, Pak. 10 sak kuntik ingkung. Adik kula kok komentar, ora duwite ya. Salam niku cilik. Sabar dulu sabar. Bareng bakda ngasar. Wonten tiang pun assalamualaikum. Kamas kula, kamas sepupu saking Bandung. Orang kaya niku. Wong punya hotel Panghekar teng Bandung. Kula pun batin kaya niki kaya ini. Itu bareng badhe kondur buka koper, Pak. Si butok sini. Asing munding set kanggo sangu nang pondok. Wow, nah ngatek kena go nyarutang, kena tuku katok bareng, Pak. Tundas kabeh. Niku selawat. Namanya selawat napa? Nuroniyah. Selawatipun panjang, Pak. Sejam piam pesan selepol. Udah. Niku zikir perlu banget kontak zikir niku Gusti Allah. Setiap mengalih kegiatan kita kontak kali Gusti Allah. Menang Islam niku kathah banget zikir, Pak. Zikir badhe sare, wonten nggih. Zikir tangi sare. Zikir badhe tindak, wonten sedaya Islam. Zikir awal tahun, zikir akhir tahun, wonten sedaya. Niku faedahe wong kontak kali terus, kontak terus. Niku faedahe, Ibu. Sing terakhir, Pak. Wong niku kedah kersa ndongak. Ndongak niku curhat kali Gusti Allah. Matur kali Gusti Allah. Napa kebutuhane? Niku ndongak. Kula rutin ndongak, Pak. Ndongak kasih ten ndongaken awake dhewe. Ndongaken bojone, ndongaken putra, putrine, ndongaken santrine kabeh, ndongaken tangga teparone, ndongaken kabeh. Jam pinten, Pak, sing sae? Jam 3 malam. Sing Pak ini. Sejam sebelum subuh. Niku mandi, Pak. Kula niku pernah, Pak, suatu hari kedatangan tamu alumni. Tunggu dengan kula meto ponakane. Bocah ireng, Pak, kotor ini. Kan niku Kak jere pamanen niku Pak Kiai kula titip niki anak kula, anak adik ponakan kula. Niki bocah mbeling banget jere. Dipondokken wonten Jawa Barat niku. 2 tahun mboten pernah wangsul, Pak. Wong tuane bungae pol, 2 tahun mboten pernah wangsul. Bali mempeng banget pondok rajin, Pak. Mboten ngluyur. 2 tahun ngluyur teng Jakarta. Wong teh susah pol. Lajeng dipasrahaken teng layar dengan kula niku. Jenengane sapa? Kula catet jenengan. Dalu kula matur kalih Gusti Allah. Ya Allah Gusti, wonten lare duki, lare enggal Gusti. Larane beling sangat Gusti. Parene betah teng parene menengaos ya Allah. Betah teng 3 tahun mboten wangsul sampai apa lafia. Nah gitu enggak malam. Kula nggak ada anak. Anak niku istri, Pak. Seniki teng Wonosobo. Niku minta sekolah SMA di Purwokerto. Bukan masalah sekolahnya, mereka si muda ini, mereka kudu diboceng bocah lanang. Aduh, kula bingung. Nek sekolahnya mboten masalah SMA. Mereka diboceng bocah lanang ora kepenak lulus perawat. Ngegrek mawon niku nangis seminggu. Ibu dia ora kental ngatasipun. Kalau matur kalih Gusti Allah, ya Allah Gusti, ini anak kula estri kok yang sekolah teng SMA Gusti, ya Allah. Mereka dibonceng usah ora kepenak ati kula Gusti, ya Allah. Paring hidayah ya Allah. Niku kok bareng kula badhe ngasar kula mriku teng kamar ibu. Priwe anu nggih kula ndera abah mawon. Manut kalih kula niku. Lah niku luar biasa Pak niku. Mulane perlu nek jenengan wonten masalah matur kalih Gusti Allah. Matur kalih Gusti, manapa masalah bojo, anak, rakyat sedaya matur kalih Gusti Allah. Kali basa Jawa mawon nggih. Masuk bahasa Inggris lah, mau keliru malah. I love you malah itu. Bahasa Jawa mawon paham misalnya nggih.
pun matur kalih Gusti Allah. Terus wektalipun jam 3 dalu, sejam sebelum subuh, karena Allah wis janji teng kita kabeh, man yad'uni fa astajibalah, sapa sing nyuwun tak sembadani tiap malam itu. Di Allah niku setiap jam 12 mriki Allah niku turun teng langit dunya langsung ngendika untuk kabeh umat, man yad'uni fa astajibalah, sapa sing ndongak tak paringi tak sembadani. Nggih, langsung sapa sing ndek butuh nyuwun tak paringi setiap malam. Dan Allah seneng banget nek ana wong nyuwun Gusti Allah, seneng. Jadi nek dalu kula aturi tangi dalu nek saged iku nggih. Abot nggih we? Abot banget tangi dalu, masyaallah Gusti. Abote pol Pak. Di tangi dalu, tapi niku biasanya nek tangi dalu niku abot, langsung menyat Pak. Nek langsung menyat teng kamar mandi. Nek ndadak mancal sarung, mungkin kebablasan. Nggih. Di langsung tangi gregah langsung paring kulah. Wudu. Terus sembahyang 2 rakaat. Maca istighfar, maca sholawat, maca la ilaha illallah, terus nyuwun teng Gusti Allah napa karepe nyuwun bebas. Sing penting ampun suruh-suruh mbok tanggane krungu. Wah niki matur napa kemawon. Curhat kalih Gusti Allah bebas. Niku ageng sangat faedah saestu. Kalau sering banget menemukan solusi niku malam. Allah janji mas saya teng hadis niku, man yad'uni fa astajibalah, wa man yas'aluni fa u'tiyah, wa man yastabul fa yaghfirlah. Sing dosa akeh teng ngapur setiap malam. Dan niku dilampahi kanthi istiqomah. Sing ndongaken awake piyambak, ndongaken bojone, ndongaken putra putrine. Jangan gak ada putrane kok kurang cerdas, matur kalih Gusti Allah. Gusti kula gak ada anak kurang cerdas. Jangan gak ada anak kok beling, matur kalih Gusti Allah. Sedul kalih Gusti matur. Allah seneng banget nek hambane nyuwun kalih Gusti Allah. Justru Allah bendu nek kita mboten purun nyuwun kalih Gusti Allah. Pun. Oke nggih. Dadi nek dalu kula aturi wungu. Nggih. Abot nggih, abot. Niku wonten tambane Pak. Men apun abot. Nah, kula maos teng setunggal kitab, nek ana wong atine kok abot nglakoni ibadah, abot ngaji, abot sedekah, abot nulung wong, kon maca berjanji. Apa Bu? Berjanji. Apal iku janji kan niku? Nyenengan nyanding banyu. Diwaca sampai rampung sak dongane. Ngin donjuk banyune niku. Niku sing ngombe banyu niku dijamin medal saking ati sewu penyakit ati medal kabeh. Penyakit malas ngaji, malas ngibadah medal kabeh. Dan masuk dalam hati sewu nur, sewu rahmat. Saestu. Niku rene wonten kiai dugengen kula. Kiai teng kampung niku. Kali kula curhat, Gus kula niku dados kiai teng setunggal desa sing wonge niku mbeling kabeh. Hampir peminum. Lah kula bingung atasine Gus, nek kula sanjang kula dikroyok. Nek kula mendem kula niku kiai pripun Gus? Kesal sudah kowe anu maca perjanji. Masakan nggih maca perjanji. Sampai rampung bayi diombeaken teng wong niku. Wonge teh kali kula protes. Pripun cara ngombeaken ngono ku preman Gus. Sampeyan gawe acara mangan enak kok. Nggo bayi dicampur kali pedang kan ora ketara niku. Saestu dilakoni. Setelah seminggu dengan kulo Gus niki berhasil wonge sami dugi teng mriku sami nangis do tobat dhewe-dhewe barokah bayi napa berjanji ngoten malih santri saking Tegalrejo dugi tenggen kulo terus teng piyambake setelah saking pondok niku anu ngumpulaken bocah-bocah kudu ngaji SMP SMA kudu ngaji wong teng kampung kan mboten mesti Pak. Nek ditekan malah bubar bocah niku. Wah, bingung. Masing dugi teng kula nyuwun saran, kula kasih saran,
kowe maca berjanji nyanding banyu sing akeh engko diombekaken. Saestu dilakoni. Setelah selesai bocah diundang kabeh kon padha mayoran niku kon banyu niku berjanji. Sing aneh sehari kemudian dugi malih jam paling. Matur Pak Kiai kula badhe nderek ngaos malih kula siap ditakzir sampai sekarang. Kula nek teng pondok mriku nek maca berjanji kula sedia banyu sing koroh niku. Ambar gede niku, banyu mateng tapi. Kula waca kabeh sedaya. Baca karo ngombe kok ngombe. Ngombe. Barokah ageng sangat, Pak. Di penyakit hati melayu kabeh. Penyakit mangkelan, jengkelan niku mulang kabeh niku. Mungkin mlebu teng atine 1000 nur dan 1000 rahmat. Insyaallah. Mungkin nek bar niku insyaallah dipari sregep ngibadah, sregep jamaah, sregep sedekah, sregep ngaji. Allahumma amin. Nyuwun pangapunten nggih. Mugi saged dangutan. Mugi wonten manfaatipun niki sing ndonga sing sepuh mawon lah. Napa? Gus Makin saking. Niku Pak Kiai lho diam-diam niku. Monggo sakit. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazid. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma anzilan sakinatan alaihi. Allahumma haqqid raja'ana. Allahumma ij'alna wa auladana abna'ana wa banatina wa ahfadana min ibadika as-salihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Subhana rabbi rabbil Bismillahil Fatihah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirim lagi.